Obat caplowo iki. Obat caplowo, guys. Jerene obat caplowo. Ndi le anu wae le? Malah mancing le. Kau kok ngomong dhuwur? Iya, kalau dhuwur. Kita lagi cari ikan, guys, di kali. Gak kaprah lo di pak pada selurut lo iwak mana gana ini lo pada selurut lo pak mana kaya yuk kaya iwak lah jam badar nih tae sampe yang lewek video iwak yaki bro iwak lo gede kaya di iwak lo rup badar bang gede kaya yang mudali pak wala Bal balan ini kan. Ini ada tak boleh tak sore tak kuwerpi kok. Wah ya. Berarti anu bro gimana? Sing ngene kultase iki mau. Gede-gede. Ah, tapi ya. Kowe piye aja? Mau beli iwak kok iso. Iki lho gede. Wes. Iki bro, bro. Iki lho, iki lho butuh iki. Tak ae sampe iki. Kok ana pikir gede. Malah butuh iki kula sikilem. Alah melayu kok. Tak tentu ae. Mau kurang iki mong. Wala. Wala. Klo bro gede bro. Ora ada kapas ae. Iki lho. Bro klo bro gede. Yo walani klo gede. Dhuwure yo sak ber. Ya nek dhuwure yo. Wah klo. Dar klo dar. Iki lho. Iki lho. Iki lho gede. Iki lho gede mana ae? Klo gede. Gede kae lho, Jan. Nah, ketimpul iki, wes. Gak sempat ngadai. Oh. Wah, papat jajar loro. Loh, Bro. Masang, Bro. Kuwi wi ngarepem. Eh, kalau kalau, eh kalau. Kalau kalau. Langsung mutas iki, wae. Iki kabang lo, kabang lo. Kabang wak menika aja buti iki ya. Ora ndang iki. Dak ngomong ngentil. Obate mandire por kok. Pol buti. Rimas. Ben. Walah. Paten, guys. Walah. Woi, Leon. Walan, Bro. Pak. Pasar Ya tak gosokne iki masakan iki. Batem tak tece, Bro. Ijak tek iki. Ijak. Iki tak jam iki. Wah, ter mak bakal wader. Wader.
Lah bro, aduh, eh, ada panas ya bro? Panas apa nih lah, wongnya sepanasan lagi. Ya, jadi naga dan us. Yon ya, gak sempat ngada yon. Walan bro, duluan. Walan. Iya, naga dan ini. Buar langsung. Berapa ini? Iya, jadi ngomong bro, gini. Iya lah, langsung gini. Wuuu! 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 Biar kena jalan. Wuuu! Tak dibikin tempat jamare. Hahaha. Oke guys, olah iwak, iwak gabus guys. Mantap. Mantap bro. Oleh dedeng guys. Oleh dedeng gede. Wayem deh wes. Padha-padha subscribe lho. Jolak di subscribe. Padha-padha kan nak waki. Ora sempat ngadai badare. Wah, wah badar tuh. Golek gabus nek guys sing gede. Panen raya. Di sini iwak iki, guys. Yang singan iki, Pak. Tenan iki, ora iwak-iwakan. Heeh. Oh, bro, dasar rusak maine. Pak, rusak-rusak dicok. Ya kudu nang ngene to, Bro. Oh, kubang, kubang. Di sini ana ngetaron ngonoan. Halo, Bro. Tukangnya bong. Tukangnya bong. Cekot-cekot. Bah, sampe nang mbok kono yo. Betul. Lepas e. Kok bocen, Bro? Oke, Bro. Kok kulon yo. Lha kok sing gak kena sampe niki, Bro, nang kulon wong tak pecuk sing yo potel. Yo kuwi lah paling. Iya, paling. Wes, muncul sana ngene wong iki, Guys. Tasir, Guys. Tak putra kurung e. Iya. Betul. Bah, apa tadi Pak Putra? Ubang. Ini mana ubang? Ban-ban kok nunggu ada malah. Betul. Apa tadi Pak Putra? Nah. Dia kadek bang serah terang terus. Aku mau terus aku lagi kali. Iki genge, Bro. Genge bar mulutan lah, Pak. Genge kae. Kulo gune bosane sak kresak lho. Iki yo genge neh, Bro. Ada kantongan berkat. Wong tak kebejem cok. Ya kayak beringos lho wonge. Bisa brok dene. Iya lumayan. Iya. Peran tugane lho. Wes, kok mosok tak ngene ndok e. Ora ngendok. Wis ora sadar nek tak ana sik kok. Gue mesti kasih tok. Apa? Ya terus kurang nasi tok kok. Wes, wes. Enggak kan iki wong iki wes tak menak ae. Wong kok beda ti wes kesel iki. Putra e.
masuk anu TV. Ngene iki wis mangan gedang kemadur. Ya ora kowe teman gak oleh iki, Pak. Tak tobel mas tak. Soalnya kene-kene. Mboten oleh. Ndi gedang ora enak ngene sana.